Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Sahabat Facebook rahimakumullah, marilah kita buka bersama kitab Safinatun Najah dengan bil barokah suratil Fatihah liridha'illahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li barakati jamil auliya wal ulama sholihin husan bi barakati karam jamil auliya wal sholihin faqriyatin gunung breng khususan bi barakati simbah Haji Dalhar, simbah Haji Ahmad Abdul Haq, simbah Prononggo radhiyallahu anhu ajmain bi barakati mu'allif kitab syalillahi wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sahabat Facebook rahimakumullah, melanjutkan deres kitab Safinah yang kemarin, kita memasuki fasal yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ono anggit fasal swiji. Ngibarati fasal arkanul imani utawi pira-pira rukune iman. Iku sitatun ono 6. Maksudipun wonten kesempatan menika kita membahas menapa kemawon ingkang kita wajib mengimankan. Ingkang wajib kita imanaken menika wonten 6. Antuk mina swiji arep yen toh ngimanaken sapa sira billahi ing Gusti Allah. Dados rukun iman menika wonten 6 ingkang sepisan menika kita ngimanaken dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudipun iman inggih menika ayat tasdik. Kita mantep ngestoke iki atine mantep. Bima bijami imaja abin nabiyu kelawan menapa kemawon ingkang sampun dipun asta dening junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kita mantep sedaya sing diasta Kanjeng Nabi awujud syariat agama Islam nika kita iman. Artosipun iman. Nah, dene iman ingkang kaping rukun iman ingkang sepisan nggih menika iman dhateng Allah Subhanahu wa taala. Maknanipun inggih menika kita antuk minabillah. Gambarane bi anta takida alat tafsil. Kita ngyakenaken kanthi terperinci annallaha ta'ala maujudun. Nah, maknanipun kita iman dhateng Allah ingkang sepisan kita ngimanaken yakin menawi Allah menika maujudun maujud wonten wujud maujudun hakikiyun maujud ingkang hakiki. Menawi kita menungsa niku wujudipun boten hakiki. Artosipun hakiki inggih menika menawi menungsa boten hakiki saderengipun riyen boten nonton. Dimulai dengan ketiadaan. Sak menika wonten mangke badhe dipun susul malih kalian ketiadaan malih menawi wujudipun Allah menika bersifat kidam
Bet aila awwalalahu boten wonten kawitan wujudipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ora ana kawitane bakin. Tur Allah niku langgeng. Nggih. Ora tidak akan ada akhirnya. Nggih. Kidam bako. La awwalalahu. Ora ana kawitane wala akhira liwujudihi. Wujud Gusti juga tidak akan berakhir, kekal artosipun. Nah, niki ketinggalipun bahas tentang sifatipun Allah. Bakok kekal. Niki artosipun sak selintunipun Allah mesti kagungan sifat kosok wangsulipun Allah. Kosok wangsulipun Allah utawi sifat khasipun makhluk. Menika ingkang dados sifat mustalihipun Allah. Inggih menika bilih menungso lan makhluk sanes menika nggadahi sifat selalu berubah. Nggih. Terus menawi Allah niku sifatnya kekal tetap saklintunipun Allah mesti selalu berubah. Saking menika tiyang ingkang memahami sifat baqaipun Allah lan sifat selalu berubahipun makhluk menika ngadepi menapa-menapa mboten badhe kagetan. Nek wong Jawa niku dadi menungso aja cok kagetan, aja cok gumunan. Niki modalipun inggih menika kita memahami, menyadari saklintunipun Allah akan terus berubah. Perubahan napa kemawon? Regan rubah. Kesehatan rubah, kawontenan negari rubah, kawontenan desa berubah. Menapa kemawon kita akan ningali bilih seluruh makhluk akan terus mengalami perubahan. Sing gampang mawon iki nek wong omah-omah. Biyen ki bapakne iki ganteng, kok saiki wis ketok tuwa. Ya kuwi lah pancen sakliyane Gusti Allah bakal berubah. Ora aja rasa kaget nek biyen ganteng saiki. Bojone iki mbiyen pol tresnane, saiki kok rada cuek, kok saiki bojone kok rapati gatek. Ya nikulah atine menungso ya berubah, rubah apapun selain Allah akan terus mengalami perubahan. Nek tiyang pun nggadi modal menika ngadepi perubahan menapa mawon mboten badhe kaget. Ya kuwilah makhluke Gusti Allah. Pembawaan asal. Nek cara wong biyen jenenge gawan bayine makhluk niku akan selalu berubah dan berubah. Sehingga kita menghadapi napa mawon ingkang terus berubah, ampun kaget, ampun gumunan, sampun iku dadi gawan bayine makhluk Gusti Allah. Dene Allah mboten badhe mengalami perubahan, artinya bersifat bakok atau kekal. Mukhalifun lil hawadisi, tur Allah niku kang nulayani kabehane barang kang anyar. Setunggal wekdal Kanjeng Nabi dipun suwuni pirsa dening tiyang Yahudi. Wahai Muhammad, sifatkan Tuhanmu. Berikan aku keterangan tentang sifat-sifat Tuhanmu. Salajeng Kanjeng Nabi dawuh, Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah dia Allah. Allah adalah tempat bergantung. Allahus samad. Allah tempat bergantung. Niki penting nalika kita ngadepi kawontenan sak menika. Nggih. Ngadepi kahanan yang semakin serba sulit dan tidak bisa diprediksi dalam beberapa waktu ke depan. Wabil khusus ngadepi virus corona niki. Banyak orang yang galau, banyak orang yang resah, bahkan seolah-olah kehabisan aku kudu piye. Yang jelas dampak ekonomi semakin sangat terasa. Nah, saat-saat seperti inilah marilah kita kembali hanya kepada Allah kita bergantung. Allahus samad. Masalah rezeki ya kita bergantung kepada Allah.
masalah keselamatan dari bahaya virus corona, kita bergantung kepada Allah. Apapun, berlatihlah kita berlatih kembali kepada Allah. Ya. Niki menggok saking bahasan tentang sifat-sifatnya Allah. Ya. Riyen nate kula matur bilih Allah pertama menciptakan makhluk bernama kolam. Kemudian Allah menciptakan makhluk bernama Loh Mahfud. Salajeng Allah memerintahkan kepada kolam, wahai kolam, tulislah apa yang akan terjadi sampai hari kiamat. Apapun yang akan terjadi dan telah terjadi dan sedang terjadi, termasuk dunia sedang digemparkan oleh makhluk kecil yang bernama virus corona. Ini semua juga sudah ditulis di Lauhul Mahfud. Namung kemawon, dengan rahmat Allah, meskipun apapun telah ditulis di Lauhul Mahfud, termasuk garis kehidupan nasib kita, agar mati, kena virus corona atau sebab yang lain, ini juga sebenarnya sudah ditulis di Lauhul Mahfud. Kita akan terkena dampak atau tidak, ini juga sudah ditulis di Lauhul Mahfud. Tetapi dengan rahmat Allah, Allah membuka kesempatan untuk menego suratan takdir tersebut. Ternyata suratan takdir itu bisa dinego. Jadi sebagian ulama ngendikaken suratan takdir niku wonten sing bersifat mubram, wonten ingkang bersifat mu'alak. Mubram niku ora oleh dinyang, nek mu'alak niku oleh dinyang. Nah, bagaimana kita ngenyang suratan takdir agar Allah hapus? Wis ditulis nang Lauhul Mahfud tapi dihapus dan diganti. Ini bisa. Karena jelas itu dalam Al-Quran disebutkan yamhullahu ma yasha'u wa yusbit. Allah menghapus suratan-suratan takdir yang Allah kehendaki, dan Allah juga menetapkan sebagian suratan takdir yang lain. Nah, Kanjeng Nabi sampun nawate dawuh, la yaruddul qadara illa doa. Ora ana sing bisa nolak takdir kejaba doa. Saking menika termasuk ngadepi bahaya virus corona menika kejawi kita ugi berupaya melaksanakan apa yang menjadi sudah ditetapkan sebagai protokoler kesehatan oleh negara. Bahkan itu diakui oleh para pakar kesehatan sedunia, mulai memulai dengan pola hidup bersih. Dan ini diantara hikmah virus corona ini adalah sembilan Nabi 1400 tahun yang lalu sudah mengumandangkan an-nadzafatu minal iman. Ini kelebune wong Islam Indonesia ya kelebune udah nglakoni niku. Saniki ke Gusti Allah menurunkan balak berupa virus corona. Sekarang orang-orang muslim ini sudah memulai dengan pola hidup bersihnya, dan diantara rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan adanya virus corona. Memang saya pernah mendapat informasi dari seseorang yang ahli istikharah. Ini ternyata hasil istikharah. Ini virus corona ternyata berkah bagi umat Islam. Tapi ini entah berapa bulan atau berapa minggu umat Islam nanti akan bisa menyaksikan barokah dari virus corona. Nek Gunung Merapi gak jeblok ngono kabeh ribut. Tapi ternyata setelah semuanya selesai, oh ternyata pasir Merapi bisa digunakan oleh manusia sampai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, bahkan dikirim ke luar negeri untuk membangun bangunan fisik dan lain sebagainya. Ternyata banyak juga anugerah, karena tidak ada yang diciptakan oleh Allah itu sia-sia. Semuanya adalah Rabbana ma khalaqta hadza batila. Nah, kalau sampun nate ngaturaken bilih di antara untuk
ngenyang Gusti Allah agar suratan takdir seandainya saja ini kita ditulis sebagai terkena virus, maka kita ada kesempatan mengenyang Gusti Allah. Nah, di antaranya adalah dengan banyak berdoa kepada Allah. Para alhamdulillah kita memiliki banyak ulama yang khos, ulama-ulama yang dekat dengan Allah, banyak yang telah memberikan aurat-aurat ataupun bacaan-bacaan, amal-amalan yang bisa kita amalkan dalam rangka upaya ngenyang rogosa agar kita tidak terkena virus corona. Oke. Di antaranya adalah misalnya saja Kanjeng Nabi juga pernah memberikan doa Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Sahabat Facebook rahimakumullah, sallu ala Nabi Muhammad Allahumma shalli alaihi. Ada seorang sahabat bernama sahabat Abi Darda. Ini selama 40 kali makanannya ini dicampur oleh pembantunya, dicampur dengan racun. Setelah 40 kali makanan dicampur racun oleh pembantunya, pembantunya ini saking jengkel ya, sahabat Abi Darda. Tetapi ternyata tidak apa-apa. Salajeng pembantunya matur, nek cara gampang ndoro jenengan niku menungso napa malaikat. Habis kok takono sapa? Darane jenengan niku selama 40 kali kula campur racun kok jenengan begedut mboten napa-napa. Oh, kowe kepengin ngerti rahasiane. Ngerti ya sebab wiwit aku diparingi donga. Ya kuwi saka ngersane Kanjeng Nabi Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas saplok kuwi tekan saiki ra tau tak tinggalke. So Kanjeng Nabi nate dawuh sing sapa wonge maca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim ping 3 nang wektu esuk lan ping 3 nang wektu sore. Insya Allah ora ana perkara apa wae sing nang langit lan bumi sing iso mbahayani marang awake dhewe. Niku penting. Saking menika menawi wonten wirid-wirid mujahadah keselamatan teng pundi mawon kathah mesti wonten Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa menawi wonten ratibul haddad wonten hizib wonten nek teng Watu Congon Simbah Ki Haji Dalhar nggih wiwit riyin sampun termasuk protokoler wiridan niku bar maghrib bar subuh mboten nilarke nggih niku Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Ada juga seorang ulama besar bernama Imam Al-Qurtubi. Imam Al-Qurtubi begitu mendengar yaitu doa dari Nabi Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, tidak pernah meninggalkan doa tersebut. Sehingga setelah sekian lama mengamalkan dan tidak pernah menghadapi ya musibah lah. Salajeng Imam Al-Qurtubi meninggalkan doa tersebut. Wes merasa aman, ra tau ana alangan, terus wes ditinggalke ra tau ndonga. Sehingga suatu saat Imam Al-Qurtubi itu dicokot di entop kalajengking. Dan ketika itu Imam Al-Qurtubi mengatakan, "Oh, aku dilingke Gusti Allah sebab aku ninggalke donga sing diparingke Kanjeng Nabi ya kuwi maca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Nabi ugi nate ngendika sinten kemawon ingkang badhe dahar kersa maos donga menika insyaallah nek cara dibasake gampang dampak negatif makanan atau minuman tidak akan memberikan dampak atau berpengaruh pada kita. Sangga menika membiasakan membaca doa menika penting. Nggih. Di antara doa-doa wonten menawi Al-Arif Billah sebagai Ahmad Abdul Haq nate paring ijazah riyin
menawi sonten saderenge maghrib niki mau salamun qaulam mir rabbir rahim ping 28. Wabil khusus ngadepi wontenipun pagebluk pun tambahi donga bismillahirrahmanirrahim tahassantu billah sak terase niki mangke hendak kedawan mangke. Namung intinipun para ulama sampun paring kathah nggih menika waosan-waosan ingkang menika insyaallah menawi dawuhipun para ulama ditindakake insyaallah warga Nahdliyin dan sinten kewan kang bekerja mengamalkan insyaallah akan diselamatkan dari bala yaitu virus corona termasuk panjenenganipun Romo Kyai Haji Agus Ali Kosor ugi wanti-wanti dumateng kang sami nderek watu congol kapure mengamalkan sami maos dalailul khairat kalih ngathah-ngathahaken selawatun jinah niki naminipun wonten selawatun tunjina selawat sing spesial genyuwun slamet nggih ning permasalahane sakniki slamet niku mboten mung corona tok selamat ugi selamat saking gonjang-ganjingipun kendil teng griya niku niki saking menika selawatun jinah sampun murakabi tunjina biha menjimal ahwali wal afat selamat saka sekabehane pakewuh marabahaya wa taqdilana bijamil hajat di hajat tetep senajan kaunten ngeten ya tetep diparingi ketekanan hajate senajan regan munggah nek Allah paring ketekanan hajate tetep iso tuku lho takdir jumlah hajat untuk akhirnya bila menjem sayiat tarfauna mendengar rojat sak terase namung niki salatun jane sampun selawat ingkang komplit sangat kagem menghadapi menapa ya menawi kita mujadah keselamatan biasanya pun mesti ngaturaken selawatun jinah. Salajeng doa ingkang termasuk nggih menika keputusan MUI pusat menika ugi ndawi supados di setiap salat 5 waktu imam jangan meninggalkan doa kunut dan kunut nazilah. Nah, doa kunut dan kunut nazilah. Niki jane termasuk dawuhipun Al-Arif Billah sebagai Ahmad Abdul Haq. Wiwit rumiyin Al-Arif Billah sebagai Ahmad Abdul Haq. Menika saestu anggenipun ngatosaken kawilujenganipun masyarakat wong NU masyarakat sehingga dalam segala situasi salat 5 waktu pun dawuh nggih menika maos doa kunut nazilah. Menawi panjenengan nangkletaken dasare panjenengan saged mirsani wonten sarah kitab Fathul Muin, kitab I'anatul Talibin teng mriku wonten. Dados para ulama niku menawi paring dawuh mesti berlandaskan yaitu pengendikanipun para ulama. Rotibul Haddad menika kita termasuk amalia spesial tiang rutin maos Rotibul Haddad insyaallah wilujeng. Termasuk ugi nek ingkang kagungan Hizib Bahri. Hizib Bahri menika ugi nek kagem penanggulangan bencana-bencana ngoten iki insyaallah niku juga sangat mustajabah. Ya, sehingga ketika Baghdad diporak-porandakan kalian tentara Mongol, banyak orang Islam yang dibantai, sehingga Sungai Tigris namanya Bengawan Dajlah niki airnya merah bercampur hitam. Bercampur hitam karena perpustakaan terbesar di dunia dibuang nang Sungai Tigris ke dalam jembatan. Kemudian warna merah adalah warna merah darah umat Islam. Ada seorang ulama yang mengatakan, andaikan saja di Baghdad ada seseorang yang rutin mengamalkan Hizib Bahri, saya Baghdad tidak mengalami kehancuran yang fatal seperti ini. Ning sakniki ugi sampun longgo ingkang sami gadhahi wirid Hizib Bahri nggih. Sahabat Facebook rahimakumullah sallu ala Nabi Muhammad Allahumma sholli alaih. Di antara maknanipun kita datang Allah inggih menika kita ngeyakinaken bilih Allah menika mukhalifun lil hawadisi nulayani marang perkara kang anyar. Artanipun berbeda dengan makhluknya. Menawi kita ningali makhluk dengan berbagai sifat,
maka jangan sekali-kali kita mensifatkan makhluk kepada Allah. Menawi menungso urip nganggo nyawa, Gusti Allah urip sugeng boten kanthi nyawa. Menawi manusia ini terdiri dari unsur-unsur jus-jus, Allah juga tidak terdiri dari unsur dan jus dan lain sebagainya. Semua yang disifatkan kepada makhluk niki mboten angsal kita sifatakan kepada Allah, termasuk yaitu kalau makhluk memiliki jisim, maka Allah ini tidak memiliki jisim. Menawi kita kok nganggep Allah nggak jisim, naminipun kita masuk dalam golongan faham sesat kaum mujassimah. Kaum mujassimah. Nggih. Kalau nak ngaturaken surat Al-Ikhlas, Allahus Samad, lam yalid walam yulad. Allah mboten kagungan putra lan mboten dipun putraaken. Menika ingkang sangat berbeda dengan yaitu keyakinan orang sebelah kita yang menganggap bahwa Tuhan ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Anak dan lain sebagainya. Nggih. Kita bahwa Allah adalah tidak beranak dan tidak diperanakkan, boten kagungan garwa, boten kagungan putra. Walam yakul lahu kufuwan ahad, nanti ada sesuatu pun yang setara dengan Allah. Mustaghnin an kulli syai'in. Allah ora butuh apa wae saking makhluk. Terus kados ngendikanipun Gus Bahak, kita berlatih berpikiran bahwa keberadaan kita ini tidak penting. Kita ini tidak penting. Kita ini tidak penting, ini penting. Dan memang Allah tidak membutuhkan kita, bahkan tidak membutuhkan semua makhluknya. Arep do iman Gusti Allah ra tambah mulya. Kabeh menungso do ngibadah, oh Gusti Allah ora mundhak keagungane. Kabeh wong sak donya mbalela, Allah ora gempil kemuliaane. Niki Allah. Sebab Allah niku Al-Ghani Ghanil mutlak. Sugih sing mutlak. Artinya sama sekali mboten betahaken saking makhluk. Ora butuh disembah. Menawi menungso niki dawuh nyembah, dawuh salat. Niki sedaya adalah rahmat dan untuk kepentingan manusia itu sendiri. Karena sesuai dengan misi syariat Islam, misi syariat Islam niku nggih niku litakmili ma'asihim wa ma'adihim. Kabeh perintah Gusti Allah niku nek dilakoni kuwi sing unta menungsane. Karena semua perintah Allah membawa misi ben uripe nang donya bahagia sempurna, ya ora donya bahagia sempurna, ning kebahagiaan ini juga sampai di akhirat. Nek menungso orang ibadah, sing rugi menungsane dhewe. Gusti Allah ora basane Pak Harto, Gusti Allah ora patheken rada disembah. Ardo kabeh demale Gusti Allah ora tidak apa-apa. Karena Allah tidak membutuhkan disembah. Menungso dikon ngibadah niku mengle arep lebokke suwargane Gusti Allah. Nang donya uripe ayem, tentrem, istiqomah, nang akhirat lebokke swargane Gusti. Arep lebokke swarga ora gelem, milih rang ibadah, kuwi jenengane pilihanipun menungso kiambak. Mekaten ugi sedaya laranganipun Allah wonten ing syariat Islam. Sedaya menika ugi litakmili ma'asihim wa ma'adihim. Kabeh larangannya menungso ya kanggo kemanfaate menungso. Nek dilakoni sing rugi menungsane, nek ra dilakoni sing untung menungsane. Wong gelem ninggalke maksud sing untung ya menungso. Nek dilakoni sing rugi menungso dhewe. Nah, kerugiane ya teng dunya ya teng akhirat. Sahabat Facebook rahimakumullah, sallu ala Nabi Muhammad, Allahumma sholli alaih. Kita cekapaken
rukun iman ingkang sepisan iman dhateng Allah, amargi pembahasan rukun iman menika sangat luasipun. Wabil khusus ingkang mesti kita sesuai dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kaitanipun iman dhateng Allah adalah kita beriman bahwa Allah memiliki semua sifat yang terpuji, Allah Maha Suci dari semua sifat kekurangan, Allah memiliki sifat wajib 20, Allah memiliki sifat mustahil 20, Allah memiliki sifat jaiz 1, dan Allah memiliki beribu-ribu nama yang indah, dan yang tersebut dalam Al-Quran ada 99 asma Allah. Sedaya ini adalah terkait dengan iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wabi malaikatihi lan kaping pindune kita yakinaken ngimanaken mantep kanthi wontenipun malaikatipun Allah. Maknanipun iman dhateng para malaikat bi anta takidaan nah ajsamun nuraniyun. Maknanipun iman dhateng malaikat niku kita yakinaken bilih para malaikat menika jisim yang bersifat nur, latifatun sing lembut. Laisu dzukuron, malaikat niku mboten lanang, wala inasan mboten putri, wala hunasa mboten wandu. Nah, nek menungso ana sing lanang, wedok, wandu. Malaikat mboten putra, mboten putri, mboten wandu. La abalahum mboten kagungan bapa, wala umalahum mboten kagungan ibu. Sadiku nafi mahbar bi'anillah, para malaikat menika ugi jujur teman sedaya kedadipun sampai akan datang para rasul saking ngersanipun Gusti Allah. Layak kuluna wala israbuna, malaikat mboten dahar mboten ngunjuk. Artosipun memungkinkan sekali nggih. Menawi Gusti Allah damel malaikat sing sak jege urip tekan dina kiamat ora dahar mboten ngunjuk. Kita jangan sampai ugi ramangan ya mati. Nah, niki lah logika kebiasaan yang kita lihat. Sangat mungkin manusia tidak makan tidak mati, tidak minum tidak mati. Contohnya adalah Allah telah menciptakan makhluk yang berupa malaikat hidup sampai hari kiamat, tidak pernah makan dan tidak pernah minum, juga walat yatana kahuna, malaikat mboten sami rabi. Nah awake dhewe niku rabi. Wala yatawaladuna mboten kagungan putra. Wala yanamuna, malaikat mboten sami sare. Ini semua adalah menunjukkan kekuasaan Allah. Kita jangan terpukau dengan hal-hal yang bersifat hukum sebab akibat yang sementara ini hanya kita lihat dengan mata kepala. Karena di balik mata kepala yang kita lihat dengan mata kepala, ternyata Allah banyak, yaitu menciptakan makhluk-makhluk yang tidak masuk akal seperti manusia. Sakjegi rasare kok ya ora mati, ora loro. Nggih. Wala tuktabu amaluhum. Malaikat niku amale mboten ditulis. Nggih. Nek menungso niku ditulis. Amal baik ditulis, amal buruk ditulis. Nek malaikat niku ra dicateti, nglakoni napa mawon. Sebab para malaikat niku layak sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma. Malaikat ra tau maksiat. Nggih. Semua yang diperintahkan dikerjakan. Saking menika itu pun standar malaikat. Saking menika malaikat niku ngamale mboten ditulis ning jaminan mlebu swarga, sebab ora ana malaikat sing maksiat. Wala yuhasabuna, malaikat niku mboten dihisab amale. Li annahum al-husab. Sebab malaikat niku sing bakal ngisab para menungso. Dadi malaikat sendiri tidak dihisab. Wala tuzanu amaluhum, malaikat niku ora bakal ditimbang ngamale. Nek menungso niku ngamale bakal ditimbang. Fama ya fa amma man sakulat mawazinuhu fa huwa fi 'aisyatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Nek cara ningali kok jane standar selamat niku nggih.
Niku angger sok kok ngamale soleh ditimbang ro maksiate abot ngamal soleh dijamin selamat swarga. Artine wong niku ora kudu terus tongatok ora tau maksiat. Ya upamane maksiat, bendina maksiat. Nah angger taate luweh akeh jane niki insyaallah ya selamat mawon. Dene nek ditimbang akeh ngamale maksiat, nek oleh syafaate Kanjeng Nabi, ya dia selamat. Senajan Allah luweh akeh maksiate, Allah paring rahmat, ya selamat. Jadi kita jangan terlalu kaku, jadi wong niku rasa cok, wah nek kon ndak ya ora ahli neraka ya, walah, kaya sing dadi hakime nang dina kiamat. Jaminane ngamal saleh luwih akeh, luwih abot jelas ahli swarga. Ngamale soleh luwih sithik, kalau syafaat Kanjeng Nabi, ya selamat. So di antara syafaat Kanjeng Nabi nggih niku sing donge kudu mlebu neraka ra mlebu neraka. Sing kudune nang neraka suwe dadi sedhel. Sing donge nang neraka berat siksanya menjadi ringan. Bahkan ada orang yang di dalam neraka ini tidak merasakan lebih berat dari melaksanakan sholat 5 waktu. Jadi ngerasa kerekasane sholat 5 waktu niku karo manggonong neraka. Niku ijeh rekoso nglakoni salat 5 waktu. Niku oleh syafaat Kanjeng Nabi memungkinkan seperti itu. Nggih. Nek mboten pitados jenengan tingali wonten kitab-kitab tauhid pancen kok ngoten niku. Li'annahum la sayyatin, malaikat niku ra ditimbang amale, ra dihisab. Nisab malaikat niku mboten duweni Allah, mboten nate nglakoni maksiat. Wayuh saru namal jin wal ingsi, malaikat niku bakal digiring nang ora-ora masar bareng jin lan menungso. Yasfauna fi usati bani adama, malaikat juga diberi hak izin dening Allah memberikan syafaat kepada anak cucu Adam yang durhaka kepada Allah, maksiat ro Gusti Allah. Wa yarahumul mu'minuna fil jannah, wong-wong mukmin seteng swarga ugi bakal saged ningali para mon. Wa yadkhulunal jannata. Sedaya malaikat niki mlebu swarga. Wa yatanawaluna nikmata fiha, para malaikat badhe dipun paringi berbagai kenikmatan teng swarga bima sa Allah, nggih sakersane Gusti Allah. Mekaten ingkang saged kula aturaken sahabat Facebook rahimakumullah, kita dumugi pembahasan rukun iman yang kedua, iman kepada para malaikat. Wonten pertemuan ingkang badhe dateng wonten rutin deres kitab Safinah, kita badhe ningkasaken rukun iman ingkang kaping 3, iman datang kitabipun Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lamu bissawab. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.